لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم وَبَرَتُنْ جَمَعَتْ حَبًّا بِمَسْكَنِهَا وَبَلُهَا غَلِبٌ أَفْتَوْ بِتُهْرَتِهِ وَبَرَتُنْ جَمَعَتْ حَبًّا بِمَسْكَنِهَا وَبَلُهَا غَلِبٌ أَفْتَوْ بِتُهْرَتِهِ وَبَرَتُنْ أُتَوِدِكُسْ jamaat kang ngumpulaken apa tikus baroh haban ing biji mbukabah mbuk kacang hijau mbuk jagung ngumpul-ngumpulna bimas kaniha ana ing panggonaning tikus tempat yang tikus umai tikus ronge tikus. Sedangkan wabaluha utawi uyu yang faroh iku golibun merajalela di situ. Iku golibun sumrambah merajalela nang tempat itu nguyui biji-biji tersebut. Iku aftau memberikan fatwa sopa ulama bituh roti kelawan sujine habban dikembalikan bil asli ngamalan krono ngamalakan bil asli kelawan asli ning biji tersebut. Tikus gondoli gabah, gondoli kacang hijau, gondoli apa-apa yang kono panganan menungso, biji-bijian digawane nang ronge. Tikus yang nguyuhi nang ronge ngisi nang ronge, maka biji-bijian yang dikumpulan tikus niku walaupun tengku ya diuyui disingin niku di hukumi suci. Aftau bituh roti pasaiku mukaiseh pasaiku kolang dikosa pasaiku saya Abu Hamid Abu Muhammadin Al-Juwaini senangnya saya Abu Muhammadin Al-Juwaini waminal bidahilan iku setengah saking piro-piro bidah al-mungkaroti kang mungkarot kang elek banget. Ghuslul fami utai kekemu ghuslul fami niku masuhi cangkem ghuslul fami utai kekemu min akli khobjin saking mangan roti yutawa yatawa hamu kang nyalah cipta tawa nuduh sapa wong najasa tahu ing najise khobjin wawajah maqalahu wawajuma kolahu ingkana jan faklenge wawajuma utai wajah yang perkara kolakang dikakan sopa kolakang dikakan sopa Abu Muhammad Al-Juwaini hu ikma anahu teman setuane inahu teman setuane ingkana jan fakalahu haron innahu teman setune khobjun oke, terkipi benerakan ngetan makalah ngetan mawan wawajah lan gaya wajah mengedepankan satu masalah wawajah lan gaya wajah sopa musoneb ngetan mawan kepenak maing perkara kolakang dikakan sopa Imam Al-Juwaini Abu Muhammad Al-Juwaini hu ingma anahu teman setune ingkan anajan anahu teman setune khobjun iku ingkan alaman onopo khobjun iku najan najis bagluhu mongkoti mangan khobjun sing najis iku haramun haram wa ingkan alaman onopo khobjun ingkan alaman onopo khobjun roti iku tohiran suci suci ya pala hajata mengkorona kebutuhan iku mawujud pala hajata mengkorona hajat iku mawujud lil ghusl maring membasuh
minhu saking khabzin idlana jasata kornora najis iku mawujud kolang dikosopo Abu Muhammad al-Juwaini mandek disit satranggan dati wong aja sok semuji suci mana dati dosa kue tes mangan sesuatu ujuk-ujuk dikemoni tanpa tujuan. Apalagi kalau ngemoni menganggap bahwa pangan itu najis. Dan dimana kucuruk mani yang najis kenapa dipangan? Nek warap kemun nyating june bersih cangkem dari bekas panganan. Kayaknya itu bener. Kue mau tes mangan apa kue kemu. Ya berarti yang dipangan dihukumi najis. Sekali lagi nek warap kemu tujuannya nggom bersih cangkem dari bekas-bekas makanan pun ngoten mawon. Aja nuduh-nuduh niki barang sing tepangan jangan-jangan najis, jangan-jangan ini lagi ketemu jangan-jangan mani. Niku dosa mboten kena. Kalau memang itu dianggap najis, kenapa kau makan? Mangkana tahiran pala hajat ala husli. Kalau memang yang kamu makan itu najis, tidak ada tujuannya, tidak ada fungsinya kowe kekemu. Angger kekemu diniati siwak malah dadi siwakan bersih-bersih cangkem, niati jen kemu nggo bersih cangkem, bukan dari najis. Jangan bersih dari najis, bon. Bismillahirrahmanirrahim. Minal bidah ilan ikut termasuk piro-piro bidah. Ghuslu siapi utawi nyuceni piro-piro baju wal jadi dati kang anyar kobra dufi hai dalam satrunge den goneng li siyab li tawahumi tanah disiyab kono nyala di nyito atau ngiro-ngiro nuduh-nuduh naji seng siyab sama nunggu sing wingi wistek singgung kue tuku klambi itu dibasuh, dibasuh lah bok najis dosa ini gue sampean orang sambak bok klambi anyar dikumbat sing ngira bahwa klambi itu anak najis ini gue bidngah, ini gue dosa niatnya kayak ajak ini gue kayak klambi anyar terkumbah lah tinggal penora kaku disetrika pen kepenak kayak gitu boleh. Niki hukum go memberikan kepahaman karo wong sing sok mau tahu, sok berlagak ngalim, berlagak soleh, berlagak semuji suci, tapi kok jeluk. Apa yang terjadi? Jadinya was-was. Akhirnya nuding-nuding. Wek lambiannya arti kumbah disit, aja gerting go mbok najis. Dalam Islam tidak boleh mbok. Islam sangat melarang mbok. Niku sangat dilarang dan itu bidnah. Iya orang ya orang. Ngetim boleh jadi was-was kalau begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wabi makna malan ikut tetap dalam makna yang perkara takar kang menyebutkan sapa Musa nebu ingmah waslul baiti utawi ngumbaindo wal bakalilan janganan bakal palawija ala di iyo bakal jubilat kang den lemoni barang najis manane dawa jubilat kang den lemoni barang najis opo arduhu lemaing bakal lemaing palawija bin aja jubilat ditelepongi ya kena jubilat kang den telepongi opo arduhu lemaing al-bakol bin najasat iklawan najis ya terpeng ya najis bainan najasat amang ketemang tetang najis ikulatu masih orang menyentuh orang menyentuh opo najis azar ngaing tandurane wa amma idha ro'ah utanapun adikalne waruh sapa wong ngalal baiti ing atas endok endok bebek endok entok endok pitik waruh najasatan ing najis keton
ana naji senang kulit tendok ketonirang pagosil mongko ngumbau pagosil mongko ngumbau siro ha ing najasah om bersengatan bagai mutada pagosluha mongko timbasui najasah iku wajibun wajib sinang dok in arada laman ngarepakan sapa wong kolyahu ing goreng bit kolyahu ing goreng dok wain arada laman ngarepakan sapa wong salkohu ing godok dok goreng arong godok beda awasayahu arada salkohu awasayahu atau bakar dok dibakar lam tajib mongkara wajib apa ijala tu najasa tinggilangi najis ala tiyo najasa ngalal kosri kang ono ing kulit tersebut suma ida salakohu kemulia dikalane godok sopa wong hu ing pek ajala mongkong ngilangi sopa wong kisrohu ing kulit ing pek suma akala tumuli mangan sopa wong hu ing pek waya jibulan wajib apa alih dirosu ngati-hati atau ngerekso mima saking perkara ngalal kosri kang ono ing kulit tendok nyatane minar utubati saking teles-teles mima esalki saking banyu neng rebusan atau godokan wakot asaralan teman-teman isara sapa musane bila dalika bahan detik keterangan dok kapan harus digodok ora perlu di jengar kulit lu ya. Ndok nyangap digodok, orang perlu dikumbah, aja buang-buang banyu. Hilang telung maring. Itu tidak masalah. Semana uko ndok nek anak delawer-delawer tai, anak tembeleknya nang kulit ndok, dia bilang, dia bilang, dia rebus, belum rebus, orang perlu dicuci. Ndok gak dipangan, waktu doncet sing hati-hati. Telah-telah yang kulit ndok niku jadi najis mereka miki digodok dalam keadaan apa gue mau tembelek orang dikosok dulu bilang ngoncati hati-hati aja nanti nyentuh nyerone sing harus dipangan bon ngatan asli ndok metukang silit hewan niku adalah suci kategori suci dimaafkan dalam hukum berkali-kali itu ulang-ulang ini ku temanan ndok dikumbah pada benturan malah pecah kabeh orang perlu dikumbah ndok pada niko tukang martabak kan wong sing ora hukum kan kor tangan tak berkecot lagi kulit dia kan jadi ini najis akan kuning-kuning yang botol selagi tidak ada tembleknya itu tidak masalah tukang martabak itu ya niku kalau tangan berkocot, boom, mung dibenyedok berkocot, berkubrak, buatan apa-apa. Bokai kulitnya najis, jeruk, kulit ndok najis apa, suci, ngaji. Sok ngaji orang, nganggo akal budre dereng menghukumi sesuatu. Buatan najis, ya najis yang tukang sini pitik, ya mengono maning beli. Metukang silit pitik ya, kang silit ngasuh, angel, jadi orang aja gue sih pitik mbok ngising, ya ngising kan orang tuh cewek, orang di tangan ya orang cewek berarti ndok sing lewat silit pitik, najis dapurmu terkampleng badukmu weh pemidik kepenak nanang hukum, dia akan ngenyang agar kudrungan itu aku gemledak modelnya kok anak sih wong sing sok, semuji suci sok alim, sok kini lah kan jadi ribet jadi niksa diri mbak kanan aja sih mbak sarung kan sarungnya gak ngalor ngidul lah gak ngalor ngidul, sarung orang gak ngalor ngidul ke pribadi kon muda, obal-abel ini dia gak ngalor ngidul, ngetan ngulon mbak gak sembahyang dudari dan apa wis gak ngalor ngidul lah ini hukum apa yang dia terapkan tinggal gak sembahyang. Ini kadang ala wong sing sok semuji suci orang dihukum sok alim malah jadi niksa diri. Bismillahirrahmanirrahim. Bon pakot asaralan teman-teman gawe isara sapa musareb musane bila dalika
maring nikah dhuwur ghusl siap al jadid pikali kelan banget iki nama sone wa ghusl sopin jadidin maro auhuda coba temen ge kagosilin pamagumin akli khafiz jadigi wa ghusilul baiti wal baqalil ladhi qasadum bon gede-gede wa ghuslu sawbin jadidin maro'ahu huda wa ghuslu sawbin utawi wa ghuslu sawbin utawi mbaswi klambi jadidin kang anyar iku maro'ahu ora berpendapat soko ulama hu ing ghuslu sawbin jadidin ora berpendapat hudan ing bagus hudan ing utama hudan ing pokara menilai bagus. Ulama tidak menilai baik terhadap orang yang mencuci baju baru, jelek malah. Apa bentuknya jelek? Tabdirul ma memubadirkan banyu, buang-buang banyu. Kagosili pamingi koidene wong kang basuhi cangkemeng wong kekemu min akli kobja tinggi min akli khobza tinggi saking mangan roti neng wong wa ghasilil baiti lan wong kang ngombahi ndok wal bakoli lan janganan aladiyo bakol koso tukang nejo sopo kaum sopo wong akeh bidab nihim kelawan mendemeng wong akeh mendem najan ing najis tasbila buk ngatihi ing ngelemoni lemai wong bukngah lemah atau tempat artinya ngedan dan ana sambunge karo keterangan wingi iwak mangan tai bagaimana hukum iwake lele mangan taimu bagaimana hukum lelenya apabila rungokna ke hukum apabila barang najis garis miring taimu sing dipangan lele kok berpengaruh maring lele rungokna ke hukum mungkin jadi lele mandan mambu lenget atau mandan gimana maka itu hukumnya makruh. Contohnya lele mangan taimu najis. Bagaimana hukum daging lelene? Apabila barang najis tersebut sing dipangan nang lele, ateges taimu kok mempengaruhi daging lele, maka hukumnya makruh. Apabila tidak mempengaruhi daging lele, tidak masalah. Tuan matan itu ketetapan hukum fikih begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Pada mawan yang kedua tanduran dilemoni barang najis, lemoni cemendil, lemoni telepong, maka tidak berpengaruh terhadap hasil buahnya dan pohonnya karena tidak ada dampak mambu, tidak ada dampak napa sejen karo lele. Masalah sedotan akar itu tidak membawa dampak bau dan rasa. Tapi kalau masalah binatang karena dimakan, itu akan berdampak maring tubuh binatang itu tadi. Jadi masalah binatang sing mangan barang najis apabila tidak berpengaruh kepada dagingnya, tidak ada masalah. Sama dengan tetukulan, janganan, bawaan sing dilemoni karo barang najis, maka tidak ada masalah. Bon titik. Bismillahirrahmanirrahim. Maqamratun ujinat bin nadijaza biha tafkiru sawbin ala tashihi rawdatihi wa khamratun ujinat bin nadijaza biha tabhiru taubin ngalatasi hirau dotigi wa khomratun utai arak
mujinat kang den aduk den adonyo to den aduk binati kelawan wewangian binati kelawan wewangian labal binati bifatkin nunna utawi nadi ikut toyibun atau tibun wewangen yujanu kang den aduk ekatya yujanu kang den campur den aduk opo tibun bil khomri kelawan arab sing tujane liyasira soro yasiru liyasira supaya dadi apa supaya dadi apa napa niku wau khomer khomer kadang lanang kadang wadon bisa habjahu ngoten dibalik kebalik liyasira supaya dadi apa anaddu biya sebab khomer biya kelan campuran khomer dadi kudaki yarro ihati sorok niku kancane kanak dadi kudaki yarro ihati bagus ambune zaki niku bagus agar maring pikiran cerdas zakiul akli cerdas akale khamratun iku jaja wenang biha iku jaja wenang biha biha kelawan khamr iku jaja wenang apa niku ngujinat binadi atau al khomer jaja wenang apa ngujinat binadi biak lan khomer khobar khomru iku jaja wenang apa ngujinat binadi biak lawan khomer tafiru saubin ala soge kira dadigi samanuga padha karo khomrun tafiru taubin tafiru bukhor niku uap duhon niku asap tafiru bukhor datang nguapi tafiru saubi tafiru taubi nguapi kain ngalat soki ngalat tas kiki rata tinggi yang atas pentas kangen kitab rata yang Imam Nawawi klambi dikebuli karo lengawangi sing campur homer karpe ngoten niku lil afi itu diperbolehkan lil afi karena lil afi karena dimaafkan dalam hukum ngantukoni saking ngantukoni saking asapeng homer ngantukoni saking asapeng homer bon asap atau uap bila sidik itu dimaafkan dalam hukum. Makanya jarang terjadi ke wong Arab sing padha ngene kene iki. Tengger ki mboten. Wasar fuha maro'au maro'au hila dawa'i bihi lisal binaf'in biha dahu birummadihi wasar fuha maro'au hila dawa'i bihi lisal binaf'in bihadahu birumadihi Bismillahirrahmanirrahim wasar buhautin nanja akan nasarupakan khomer kembali khomer niku kullu ma'i'in muskirin kabeh cairan yang memabokkan niku najis undang-undang ngoten wasar buhautin nanja akan nasarupakan khomer ayil khomri tegese nasarupakan khomer iku maro'au ora berpendapat sapa ulama hilat dawa'i ing halaleng obat bihi kelawan khomer jadi khomer khomer kadang lalanang dalam wadon rujuke niku lisal binapkin kono ilange kededeleng kemanfaatan biya ono ing khomer dak ninggala kena sira hu ing dawa bil khomer keterangan arak diotak-atik sehingga jadi obat obat untuk obat polesan maka ulama maro'au hal hillahu ulama berpendapat tidak boleh menggunakan obat dengan khomer alasan apa lisal binafkin
kemanfaatan yang khamar sudah dicabut nang pangeran, setelah itu diharamkan. Nek dulu belum diharamkan masih ada kemanfaatannya, maka tinggalkanlah obat-obat sing campurane dengan khamar. Birumati kelawan sekabiane rumatun niku jami'atun. Birumati kelawan sekabiane dawa sing kesimpulane olesan-olesan, obat-obat niki sing go luka nggo apa itu dilarang apabila itu tercampuri dengan khamar. Pun ngoten. Ya kabari muslimin karena kabareng Imam Muslim ngantori kini bini Suwaidin saking Tariq bin Suwaib anahu teman setune saan situasi dan kondisi iku sa'ala takon sopo an Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anil khomri saking arak wakolan jawab sopo Tariq takon marin Tariq kanjeng Nabi tentang arak, tentang khomer wakolan jawab sopo Tariq ini asna'u lidawai ini teman sutring sun iku asna'u gawe sapa ing sun hu ing khamar lidawai krono kanggo obat akhirnya apa? Bakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi annahu teman sutune khamar iku laisa ora nono apa khamar ora nono iku bidawain untuk obat. Lakin nauket mama guru ngaji orang tartar kan ngaji pada nyuruh di merton jelai kok. Aranaku bidawain kelawan obat. Lakin nahu tetap ini khamar iku daun justru penyakit. Kan Nabi tegas takon maling Tariq kue gigawe apa kue gigapa ular gigawe obat kali khamar. Ali arak, Anda bin jawab. Khamar itu tidak ada baiknya. Khamar itu tidak bisa dijadikan obat. Justru khamar itu akan membawa penyakit. Walakinna hudaun wali khobaril bayaki lan kono khobaring imam bayaki wabiyala al-musili lan abiyala al-musili bi isnadin lawan sanad hasanin kang bagus. Innallaha lam yajngal shifaakum bima harrama alaikum. Innallaha teman setune Gusti Allah iku lam yajngal orang dadiaken sapa Allah shifaakum ing kesembuhanmu kabeh bima ing dalam perkara hurima kang den haramaken apa ma alaikum ing atase sira kabeh. Allah tidak menjadikan obat dari benda yang telah diharamkan untuk kamu sekalian. Wa fi riwayatinan iku kesebutin dalam riwayat lain lam yajngal sifa'a umati utawi kalimat lam yajngal sifa'a umati maknane lam yajngal orang dadiakan sapa Allah sifa'a umati ing kesembuhan ing umat ingsun ingsun Nabi bima ing dalam barang harumakan haramakan atau khurimakan dan haramakan kena haramakan haramakan sapa Allah boleh bima-bima in dalam perkara kurima kantin haramakan apa makna leha yang atasnya umadi. Hadis yang kedua mengatakan Allah tidak menjadikan kesembuhanmu dari barang yang diharamkan. Wali khobar ilan krono khobar asnadakan nyanadakan huing khobar sopasa atau ba'asa labi wawiruhulan yanisa labi. Innallaha teman setune Gusti Allah iku lama harama semangsane wis ngaromaken sapa Allah al khamra ing arak salaba maka bedul nyopot dedel sapa Allah ha ing khamr bedul al manafi'a ing pira-pira kemanfaatane lahu manafi'un walahu dararun. Jadi setelah khamar diharamkan dari Gusti Allah maka kemanfaatan yang ada di dalam khamar bedul nang Gusti Allah. Habis rampung apa niku wau? Habis rampung apa asnadahu kang dhuwur kabeh kena? Habis rampung apa khabaril buha bayaki kang dhuwur ya kena?
Wa ma dalang ali al-Qur'anu min anna fiya manafi'un linnasi innama huwa qabla tahrimihi. Memang Quran mengatakan bahwa khamar ada manfaatnya, ada madharatnya. Quran menjelaskan. Tapi dijelaskan lagi tengliki. Wa ma dalang alaihi wa ma diperkara dalakan nudakan alaihi ngatasema opal Qur'anu Qur'an. Min anna fiya saking teman sedune iku tetep ing dalam khamar manafi'un. Manafi'a ana min an ismu inna mu'akhar min an nafi'a saking teman sedune iku tetep ing dalam khamar manafi'a ana maujud pira-pira kemanfaatan linasi tumrap ing menungso inna ma huwa angin pestine utawi manafi dibelok nama linafat iku qobla tahrimi ha ing dalam sadurunge den haramaken ing dan haram makan yang khomer lagi runtuh haram makan manfaatnya pirang-pirang begitu di haram makan yang kita Allah kemanfaatannya dicabut detik majunuha jaza kal abali fi marotin fi marotin kauluhu wasarfu tulisannya apa kan majunuha majunuha utawi adon-adonane adon-adonane khamar majunuha utawi adon-adonane khamar iku jaza wenang apa tudawi artine ngeten khamar nggih berobat secara wedakan mboten apa-apa tapi nggih dipangan mboten kena ngoten lho nggih wedakan mboten apa-apa majun iku wedakan. Lah majun itu sesuatu yang sudah tercampuri. Angge di mana cara tepat ngeten majunuha utawi wedakan. Majunuha utawi wedakan khamar iku jaza wenang apa adat apa tadawi berobat bihi kelawan majunuha. Kesimpulane barang najis nenggo berobat secara olesan niku mboten napa-napa. Tapi nek dipangan inilah yang tidak boleh. Kecuali darurat tidak ada obat lain lagi kecuali dengan itu, itulah yang cerita. Misalkan anak penyakit sing ora kena tambani kecuali dimpani cemedil wedhus. Berdasarkan keterangan dokter. Kalau memang itu sudah harus dengan itu li darurat, mboten apa-apa. Nek kurung gudul darurat jangan melanggar hukum. Karena engkau fakih sudah memberikan tata cara ad-daruratu tubihul mahdurat. Dengan darurat bisa melakukan pelanggaran hukum asal situasi darurat. Singkat yang tembung kembali kepada keterangan. Barang najis untuk berobat secara dimakan tidak boleh. Kecuali memang sudah darurat. Bon. Yang kedua, barang najis nenggo berobat secara olesan, cara wedakan, mboten napa-napa. Majunuha jaza. Majunuha utawi majun. Majun itu, ini kan campuran, adukan. Mau dimanani yang tepat, majunuha utawi wedakan. Wajun majunuha utawi wedakan khamar iku jaza wenang. Opo atadawi perobatan bi kelawan majunuha nek golesan boleh kal abali gotene piro-piro yo fi marotin ing dalam penyakit ana sisine penyakit go contoh ke kudu diwedaki uyuh randa sing dadi randa ping telu lho ngora randa ping telu kok angel banget seumpamana keyakinan kayak gitu tadi kayak gitu kemarine kudu diwedaki uyuh randa itu mboten apa-apa kalau sebatas wedakan. Tapi aja kowe kudune marine dumbene uyuh lan iku sing mboten kena. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sebatas wedakan boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Kal abali kudune piro-piro uyuh file marotin dalam penyakit dalam meriang. Fainahu mongko teman setune iku ya jujur fainahu mongko teman setune saan situasi lan kondisi. Iku ya jujur menang obat tadawi perobatan berobat pihak lawan abwal etek wabit tiryaki lan kelawan tiryak niku ilereng udah
atau ludahnya udah, atau banyu cangkeme udah. Wis pernah-pernah ngono gak maknane. Teriak. Kula buka teng kamus nggih wonten, terus teng tafsirane nggih wonten. Teriak. Bismillahirrahmanirrahim. Banyune cangkeme udah. Bismillahirrahmanirrahim. Bitir yaki wabedakan wabitir yaki lang kelawan ilereng udak almajuni kang tenaduk, almajuni kang tenaduk biloko mil hayati kelawan piro-piro daging yang udak asal gak wabedakan boten apa-apa. Kalu uti pangantikan emusane pasor buah utawi nasarupakan homer wasor buah utawi nanjakan nasarupakan homer ikulam yubah oraten menangakan apa sor buah linah fiatosin karena upamane ngelak ujungin atau kencot layantahi layantahi kang durung kutul. Bismillahirrahmanirrahim kang durung kutul apa nahwu atosin aujuin bi kelampong ila halatil idrari sampai situasi darurat keterangan ana wong kengelaken atau mungkin kencoten anane mung napa niku arak ciu anane mung ciu nek urung lan yantahi bihi ila halati darurat nek urung nganti arep mati tidak boleh ciu itu nggo ngilangaken ngelake wong niku wae binafi atsin aujuin ngombe ciu sing karena ngelak apabila belum sampai batas darurat maka tetap tidak boleh. Bila sudah sampai batas darurat baru boleh. Bon detik keterangan ngoten. Illa li ghas satigi. Coba teman ya. Illa li ghas satigi. Sambungan nu syair beda. Illa li ghas satigi. Ghasah niku maknane keseretan. Ina diwasati kejaba krono keseretan yang wong mangan apa-apa mandek gluk seretan keseretan biluk matin kelawan pulukan lam yajid kang ora menemukan sapa wong maing sesuatu yusihu kang gontor asa go yusihu gontor yusihu kang gontor apa ma ha ing lukmah bi kelawan ma ma yusihu illal khom illal khomru kejaba khomer ana wong mangan apa mbuk semandek nang kene cengap-cengap iku ditumbuhi dumbeni di kantor ternyata banyu nang kono ora ana anane khomer dumbekna kena di aji darurat dikhawatirkan kalau dibiarkan orang di kantor banyu walaupun anane banyu nang khomer bisa mati ke wong. Niku contoh darurat itu boleh bayar jibu mongko wajib. Bisa bihi kelawan ma ilal khomru bayar jibu mongko wajib. Bayar jibu mongko wajib ngalih ngata sewong apa apa iso katihi sin apa-apa gue iso apa ke tulisan apa gue alif sin apa sot sin apa sod is oh iya yusiku benar isa gati paya jibu mongko wajib ngaling atas sewong apa isa gati gontor apa isa gati gontor akan khomer gontor akan lukmah pulukan sing mandek nang tenggorokan biha kelawan khomer boleh karena undang-undang yang serbake ad-daruratu tubihul maqdurat niku
niku undang-undangnya. Seorang lagi keterangannya, apa niku mangan sesuatu, mau mangan geduk, mau mangan apa, mandek nang tenggok, geluk, cengap-cengap. Abdi kontor karo banyu yang ada di situ ndak ada. Kesuwen datak tuku aku amaring marung bok modar di sit. Anane nang kono ciu, nang botol nang gelas, umbekno ciu itu nggon kontor napa niku kesertane wong niku merga mangan apa niku mboten napa-napa. Syair ini kesimpulannya begitu, boleh melakukan penggontoran wong sing keseretan nganggo banyu kang haram atau kesiu selagi tidak ditemukan air-air yang lain. Bon niku karena darurat. Badihatun sukiyat bil bali au najasun hatanamat akluha qalu biru sadigi bab masalah tanduran. Badihatun utawi semangka. Batihatun uti semangka sukiat kang den sirami wite sukiat kang den sirami apa batihah wite lho karepe bilboli kelawan cairan najis kelihatan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib ngalahi kowe nggih wajib mongko wajib ngalahi ngatasé wong apa isa ga tuha ngontoraken ngontor lukmah biha kelawan pihak lan khomer liana pihak teman setune iku tetep ing dalam khomer dengan gontor khomer ibaqa unafsihi mutuhaken nyawane wong dengan digontor khomer jadi harus sudah mati mutuhaken nyawane wong lidarurah. Wa qad qala lan teman ngendika sapa Gusti Allah taala manur Allah wala taqtulu anfusakum wala taqtulu sapa do mateni sira kabeh anfusakum maring pribadi nira kabeh. Keterangan lain al islamu la dararo wala dirar. Undang-undang Islam punya undang-undang Islam wong Islam ora kena gawe kemlaratan awak dhewek rekasan awak dewek lan juga gawe rekasan awak lian doror. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqtulu copo do mateni sira kabeh ambusakum ing pribadi nira kabeh li ana salamata karena teman sedaya selamat bihi kelawan khomer bihi kelawan khomer iku kot ayyadun wajib qat'un kepastian li ana salamata kata mesti nyelametaken atau selamat bi kelawan khamar iku iku qat niatun kepastian bahasa mentarenge wajib wajib nyelametaken nyawa wong walaupun dengan cairan haram khamar haram diumbe tapi ana wong keseretan orang cairan lain kecuali anane ciu umbekna ciu nggonggontor kesertan yang wong niku wau mungkin bu kesertan geduk apa kesertan apa dan disimpulkan li ana salamat tapi kot nyatun nyelamatakan nyawa manungsa wajib bikila fitah dawi melainkan halnya perobatan perobatan bisa mani bisa ora bikila fitah dawi melainkan halnya perobatan titik beda tidak wajib. Batihatun sukiyat bilboli au najasun hatta namat akluha qalu biruk sadihi batihatun utawi semangka atau sejenisnya sukiyat kang den sirami apa semangka batiha bilboli kelawan cairan najis berarti uyu bilboli kelawan uyu au najin atau barang kang najis hatta namat sehingga ini gede nih namat niku membesar hatta namat sehingga ini gede ini apa batih akluha iku akluha utawi iku akluha utai mangan batihah au surbuha atau ngumbe batihah nek digawe jus iku kalu berpendapat sapa ulama biruksati kelawan kemurahaning akluha atau surbuha
keterangan. Buah-buahan sing sipate cilik-cilik sing keton paling bulanan kayak tomat, kayak semangka dan sebagainya sing dilemoni karo barang najis, memang ya kabeh lemon barang najis ya, sing dilemoni karo barang najis sehingga buah itu gede ini karena penyedotan sari barang najis itu lewat akarnya, secara ulama itu tidak masalah. Itu tidak masalah. Artinya lemonan sing najis itu tidak berpengaruh dengan besarnya buah tersebut, sehingga dimakannya buah tersebut tidak mempengaruhi dari asal-usul lemone benda atau cairan yang najis. Wala yata'atalan ora gampang fiha in dalam rukhsah. Biroksoti kemudian biar dalam bersoh opal gilafu gilaf, dalam arti hal ini tidak digilafkan. Bil jalalati in dalam jalalah, jalalah niku kotoran binatang. Bil jalalati in dalam kotoran binatang. Wayam bagi in yarotok malkhabisi biha biha apa betul saya? Aklu apa kena huruf apa kena mandan tulisannya rusak kue sesebih apa kue barondol-ondol ka akli. Oh ya benar. Wayam bagi injarotok malkobi sibiha ka akli jalalatin turdi bilah madigi. Wayam bagi injaron ki indutuan, wayam bagi injarotok malkobi sibiha ka akli jalalatin turdi bilah madigi. Wayam bagilan alangkah baiknya sayogya injuro lamun bisa dentingali, injuro lamun dentingali apa tok mulkobisi rasaneng barang najis tersebut auriku woto ambuneng hobis biha kelawan jalalah, biha kelawan jalalah iku ka akli jalalatin jadi jalalatin bisa kena loro. Jalalatun bisa dimaknani kotoran binatang atau jalalatun binatang sing mangan barang najis. Pitik mangan taimu, pitik niku jalalah. Lele mangan taimu, lele niku jalalah. Jadi bahasa jalalah bisa jadi jeneng kotoran binatang ataupun jalalah itu sendiri adalah binatang sing mangan barang najis. Jadi kalau bingung, jalalah adalah binatang sing mangan barang najis. Kowe bisa memahami itu, kowe bisa paham dengan keteranganku. Wayam bagilan alangkah sayogyane opo injaro niku. Anak insarat didetek nafangil terus ngono morak marik namanya sair. Sair memang anggo menangi derek nabusoro bisa kalah karena sair lidoruro tu sihri sair itu menangan banget, bisa ngerusak tatanan bahasa Arab. Ya nang Indonesia bagai gue mong bagaikan bak mentari, bagaikan mentari kira-kira sair bahasa dorakarik bak mentari yang bersinar, aslinya kan bagaikan mentari yang bersinar, disingkat menjadi bak. Udah Arab pun kayak ini ku, udah sing mana nih kita orang Jawa gentawelan nanti bingung bundis uteke. Wayam bagilan alangkah baiknya opo injuro laman dentingali opo tomul hobisi rasaneng barang najis auri huhu oto ambuneng barang najis biha ono ing. Nah niki biha ono ing jalalah artinya lho nggih
biha ana ing hewan tersebut. Khusus kerujuk khusus biha ana ing hewan tersebut. Iku ka akli jalalatin kaya dene mangan ing kaya dene mangan. Yeah. Anggara bilet kaya bingung tur di bilamihi. Iku ka akli jalalatin kaya dene mangane binatang maring barang najis. Jan kudu mengono nek ora mono ora paham. Jalalah niku binatang sing mangan barang najis. Niku cekel anggotakmu dadi engko nampani keteranganku. Jalalah niku hewan sing mangan najis, kuwi jalalah. Kaaki jalatin kedene mangane hewan sing mangan najis turdi. Kang nekahaken autudi. Niku dudur jal niku teng isore turdi niku turdi pengen mudara itu gojiru ngerusak turdi kang ngerusak atau ngowai turdi kang ngerusak opo jalala wafinus kotin tu'di bodoha kurang gotu'di bilah mati iklawan dagingeng hewan rujuknya morak mari bilah mati dengan daging hewan. Nah niki mengisar domakan niki ka akli jalalatin khobarun mubtada mandufun hai fahukmuha ka akli jalalatin fil karoha wal jumlah tu jawab usarti sehingga tekoman ngarap tek ulang lagi ben gue paham binatang itu mangan barang najis disebut jalala. Bila panganan najis itu mempengaruhi kepada binatang tersebut, mempengaruhi ambune jadi beda, rasanya jadi beda, maka binatang itu hukumnya makruh lebok nautakmu. Bukan pertanyaan, sih kan pirang-pirang pertanyaan lingkungan. Kepriwe hukumnya pitik mangan tai kemudian disembelih daging pun hukumnya. Bagaimana hukumnya lele sing mangane tai nang kolam khusus itu bagaimana hukumnya? Jawab dengan cara ini. Bila lele itu terpengaruh ataupun bila taimu wis langsung bae ora contoh yang lain. Bila taimu mempengaruhi awaking lele, daging lele mempengaruhi dadi keton mambu bagaimana, terus keton rasa bagaimana, makan iku makruh. Tapi apabila makanan najis itu tidak merubah dan mempengaruhi binatang tersebut, maka tidak ada masalah. Niku wau teng arep ngomongna. Iki teng riki sairnya. Wayam bagi injurata mul khabisi biha. Ga akli jalalatin tur di bilah madiha. Wayu frokulan besot dan bedakan apa bi anal jalalata klan teman sedene jalalah. Jalalah niku hayawan sing mangan barang najis. Tekulang ben kowe paham. Jalalah adalah hayawan sing mangan barang najis. Wajib perakulan beda dan bisa dan bedakan apa bi anal jalala tak lawan teman setuni jalala. Iku yungkinu mungkin apa ngalbuha ngempani jalala. Iku yungkinu mungkin apa ngalbuha ngempani jalala. Bitohiri kelawan barangkang suci liyajula supaya ini hilang apa ma sesuatu zohara kang nampak apa ma biha ono ing jalala. Dede kepri untuk menghilangkan kemakruhan kue tuku lele leleku kenang buri kemangannya taimu kabe ke taimu pong-pong gede kembien tintas kue timpani sedinarong dina timpani karo barang suci dindek taimu wis timpani apa lainnya pur ke apa ke lah itu baru kemakruhannya hilang. Kembali undang-undang lele mangan tai terus dagingnya lele jadi ambune beda, rasanya juga beda. Itu namanya turdi. Turdi niku tughayyiru, merubah. Apabila berdampak perbedaan bau, perbedaan rasa bagi lele itu sebab mangan barang najis, maka niku makruh. Untuk menghilangkan kemakruhan bagaimana?
apabila kowe tuku lele sing nang blumbang sing mangane tai, tintas dhisik, terus dindem nanggon bak dhisik ora ketang dina sewengi, minimal kon metu taimu sinang wetenge lele, metu dimpani barang yang lain, barang yang suci, itu hilang kemakruhane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walbatiku tawi semangka Ikulayum kinura mungkin bian dalam batik opo dalika mengkono-mengkono albuha. Lamulane hukum yang pohon karo hukum yang binatang beda. Dipahami niki hukum. Hewan sing dimpani barang najis kemudian berpengaruh makanan tersebut terhadap dagingnya, jadi ini jadi itu, maka hewan itu makro. Tapi apabila buah-buahan wit-witan, buah yang paling apa niku palawija, kan tidak menikur barang najis. Niki beda hukumnya. Apabila palawija sing di lemoni karo barang najis, walaupun lemon itu berpengaruh kepada buah tersebut, pohon tersebut, maka tidak mempengaruhi dan tidak ada pengaruh hukum, tidak ada makruh, tidak ada apa-apa. Pohon kata niku. Sebab nang kita makan walbatiku la yungkinu fiha dalik. Walbatiku tawi semangka iku la yungkinu ora mungkin apa fiha in dalam batik apa dari kamu kon pernah albuha dioplos panganane ya mati. Wasaidalani niku jeneng wong. Wasaidalani niku asin Abu Bakar niku. Asa Abu Bakar Muhammad bin Dawud ibnu Muhammad al Marwazi al Ma'ruf bi Saidalani. Saidalani. Nek Saidaliyah niku apotik. Saidaliyah apotik rumah sakit mustasfa. Wasaidalani utawi wasaidalani utawi Imam Saidalani iku kolang di kota po Saidalani. Hadi ainu hana jasad hadi utawi ikilah hadi utawi ikilah jalalat iku ngainuha utawi keadane bentukeng jalalat iku najasatun najis hukume ya kaya mau niku. Dedek wa kulu zarahin nama min sakin bauladigi wa kulu zarin opare ngato pengarep wa kulu zarin juga sekabaning tetanduran nama kang mundak membesar opo zarin min saki bauladigi saking siraman uyueng wong disirami karo banyu najis tidak mempengaruhi maring buah tersebut. Bedakan antara buah dengan hewan. Bila hewan mangani barang najis, kemudian ada reaksi dari makanan najis itu terhadap tubuh hewan, sing arep kowe pangan, dadi tambah ini, dadi mambu, dadi lah itu makruh. Tapi apabila lemon sing najis, gong lemoni tetukulan, napa niku palawija, itu tidak sama sekali tidak berpengaruh hukum. Walaupun buah itu menjadi gede, mergo dilemoni taimu, dilemoni barang najis, tidak berpengaruh. Mohon dedek. Makulu syar'in nama min saki baulatiki. Warojiku tekol kang roce ikuma keterangan marokang istiwat opoma ora masalah nek buah. Wasah latun bewadoat ya. La ala sebab niku rodoat ro. Wis kowe karepku kowe teko tak karo wado antar dadi rada adate niku. Anggo teko iki kudu sing bener ki rada atala sawang. Wasah latun utahe cempe. Rada at kang nusu sapa apa sahlah cempe nusu min kalbatin saking asu wadon au hinjiratin atawa celeng wadon farobat mongko membesar. Robat mulai riba, riba kan membesar, mulai riba nganaki, riba membengkak. farobat mongko membesar, opo sahlah. Nah,
Bingung itu lagi. Nang man nyeranana, nang fakultas saja tidak ada ini kok. Cempe nusu mari ngasu. Ayo kowe. Gedene karo susut susu ngasu. Kepriwe hukume cemplengger gede? Fakultas pun tidak membuka hukum kaya gini. Mlaku bebek kuliah ya gandon kucluk tok. Putar biang busariah tidak sampai apa itu keterangan hukum sampai sedetil apa yang kita pahami dalam pesantren. Nah, ini masalah. Mesti masalah kan jika anak bayi anak wong nusu maring asu nganti gede kepriwe. Pasak latun te cempe rada kang nusu apa saklat cempe minkal batin saking asu wadon awakin jiratin atawa celeng wadon parobat mongkong gede ni mengembang parobat mongkong gede ni apa saklat lapal parobat bil kofi kram kof korobat aw bil fayutofa parobat sing bener parobat parobat mongko gede ni mengembang apa saklat ayana saat tegjet tumbuh cukul apa saklat wajadat lan tambah apa saklat tambah gede bisur biha sebab ngumbe kalba ngumbe susu asu minhu nggih bisur biha sebab ngumbe neng saklah kaya kowe lho minhu saking kalbah ana humbarik maring muanas yang ana kowe sakir iki minhu minhu saking kalbah jane kudune minha tapi nak karepe sair kaya gitu bismillahirrahmanirrahim parobat mongkong gede ni mundak parobat mongkong gede ni tegese mundak apa saklah bil kopi abil fa ana saat tegese cukul apa saklah cempe wajadat lan tambah apa saklah cempe bisur biya sebab ngombene saklah cempe minha saking kalbah susu ngasu ba'ak luhu mongkau timangan saklah iku jaizun menang boleh gedit sembelih menang makmung bae ma'akur hin sartane makruh setelah jadi wedut disembelih dagingnya dipangan kena fa'ak luhu jaizun mongkau timangan saklah sing gede ini soko susu ngasu iku jaizun menang cuma ma'akur hin sartane ma'akur hinus hatigi sartane makruh tanjeng aklihi boleh maca ma'akurhi tan nus nus hatigi ma'akurhi nus hatigi sartane makruh tanjehe akduhu makruh dipangan tapi bukan haram, bukan apa-apa walaupun terbesarkan dengan dari susu susu najis, susu asu makruh cuma makruh tanjeh ini makruh sing berat makruh tanjeh ini makruh sing berat ae mangakaro hati ae mangakaro hati sartane kemakruhan yang akluhu karo hata tanjihin kelawan makruh tanje makruh sing berat tapi tetap kena dipangan bon wa ajinun tobahu bil farsi jazalahu ayub tanam masjid dan fiqati baldatihi wa ajinu tobi ute wong kang ngaduk batane wong ngeluluh karena biyen duluan wa ajinu tobi ute wong kang ngeluluh gawe duluan ngeluluh batane wong tob niku bata padha perkara al ajur niku bata bangunan ngeluluh ngaduke bil farsi kelawan kotoran binatang bil farsi kelawan tai hewan lapal farsi bisa bil mutalasati klan huruf kanten titik telu asar jini tegese tretong asar jini tegese kotoran binatang mada masalah kini langgeng apa al farsu kotoran tersebut fil garisi
Kemudian akhirnya garasi, garasi kan panggonan. Yang nang garasi mobil, nang garasi motor, artinya bahasa Arab niku. Fil garasi in dalam panggonan. Luluan. Fil garasi in dalam panggonan, luluan. Nang brumbange. Garasi tempat. Wa bi mana ulan in dalam manane al farsu. Wa bi mana ulan in dalam makna wa bi mana ulan in dalam manane farsu. Tiga mutada makor wapi mana ulan ikut tetap indal manane alfarsu alfarsu ini ku kotoran binatang kulu najin uti sekapene perkorokan naji jamidin kang atas wajala wajala minhu ajuran wajala landati akan sopa wong minhu saking kulu minhu saking alfaros campuran taing hewan landati akan ajuran ing bata soro mongko dadi apa ajuran dadi guna jan najis kukume wa ajinu top iku jaza menang lahu kade wong apa ai ayab tania yen to bangun ayab tania yen to bangun sapa wong lafal ayab tania bisukunil yai oh ayab tani ayat tani orti huribna yani bisukunil yai bihi kelawan niku alfarsi bihi kelawan alfarsi barang najis sing campuran barang najis bangun masjid dan ing masjid fi hati baldati dalam batas desa neng wong niki pelengkap syair ngalat sokingan kalkan soke titik keterangan bahan bata dicampur dengan barang najis. Tai binatang dicampur dengan lemah terus nggawe bata. Kan otomatis batanya jadi najis, kemudian nggo bangun masjid. Nang kene alas oke. Kaul pertama adalah boleh untuk membangun masjid. Walaupun dari benda yang najis. Ngalasan alas oke ngene kaul kan soke. Bisarkeun muhadabin dalam saran kita muhadab waqadil hus waqadit tayyibin qadit tayyib ay alqadi abu tayyib tegese qadi abu tayyib nganhu saking qadi abu tayyib rawau boten ditaken sapa ulama wa binuskatin roa wa binuskatin nanti ku sebut dalam tulisan lain roa utari kalimat roa kal yang kedua roau roau podo berpendapat sapa ulama man al binahi ing dilarangin membangun dilarang membangun di masjidin maring masjid nganggo batas sing najis bi kelawan niku kulinajin boleh ajinu taubahu bil fardhi boleh balekno maring kulinajin kena farsin juga kena larang nganggo sak farsin larang marang rawau berpendapat sapa ulama man al binahi ing melarang membangun dengan batas campuran barang najis bangun di masjid di mari masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bihi kelawan kulunajin boleh, bihi kelawan farsin boleh. Rukyan krono dedemen atau menjaga. Rukyan krono menjaga. Wafinusotin targiban dan ikut sebutin dalam tulisan lain targiban untuk kalimat targiban. Menjaga liukormatihi maring kehormatan yang masjid dihormati maring kehormatan yang masjid wahua utawi maka beli soke wahua uti man albina mengkotak terangkan wahua uti man albina iku muka beli soke jadi perlawanan yang kawal soke keterangan apabila bata itu terbuat campuran dengan benda yang najis lemah dicampur terpong tengok gawe bata kemudian bata itu nggo bangun masjid berdasarkan kaul kang soke boleh berdasarkan kaul kang soke boleh ada yang melarang itu kaulnya kurang soke kaul soke boleh membangun masjid dengan bata campuran barang najis atau bata najis kayak gitu boleh kayak gitu ya kena boleh
kerjakan kaul kang soke, bon titik. Bismillahirrahmanirrahim. Wayang bagilan alangkah baiknya ayat jibu tegaya wajib opoman nguhu melarang niku najsan atau far al farsu atau najin wis najan mangun apa itu melarang barang najis batas sing najis pandai-pandai lakukan selesai sing tepat sing kowe bisa paham. Ayat jibu tegaya wajib opoman nguhu melarang al ajur soro najan ya boleh nganu saking batakan najis min farsin farsin iku manane mlester. Ayat jibu tegaya wajib apa manuhu melarang kulunajin mawon kepenak mutlak min farsi arsati arasati saking mlester plataran yang masjid arasok plataran bi kelawan najin ajur najin batas yang najis lana sholat aku temen sholat ngalaihi ngatase najis ikulatasiku rasa apa sholat papi mongko iku ing dalam farsin arasatigi farsi arasatigi ngelepah lantai masjid ikut tajirun dilarang ngalal musalli nangate bira-bira kang sholat waman hukum minas sholati mangahu biduni khailin waman hukum utawi ngelarangin musallin minas sholati saking sholat mangahu sartane farsin lepan nganggo sah sin gede ngger farsin lepan ngger farsin pake sah niku kotoran tai binatang niku farsun pake sah angger farsun niku nglepah paman nguhum minas sholati paman nguhum lang larangin paman nguhum lang larangin musholi melarangnya musholi minas sholati yang sholat mangahu sartane farsin sartane pelepan kang najis biduni kailin kelantan penganggo sajadah nengang sajadah orang apa-apa teralingan-alingi aidon bodoh pekeroman nguhu As-salatu ngalanasi manga wujudil ha'ili makruhun as-salatu te sholat ngalanasi ngatasin dureng barang najis ngatasin barang najis manga wujudil ha'ili sartane wujudeng aling-aling tegese sajadah iku makruhatun dan makruh akan gue sembahyang nanggung kandang sapi lantai niku terlepong tok terus gue nganggo sajadah kan betul najis niku makruh keterangannya sholat nanggung tempat najis sekalipun nganggo sajadah niku makruhun iku makruhatun dan makruhakan karo hatat tanjihin lan makruh tanjih makruh sinemen walau banahu bangun sapa wong ho ing masjid kang dibatan najis kola amo kembedul sapa wong terus kembali lagi kepada kaul yang sokeh kaul sokeh adalah batas campuran adukan najis bisa go bangun masjid meniku mampun Wa hakadha manhu edon bika badigi wa naso fil imami innal farsa mughtafarun manhu utai nyegaing wong edon pada bekar masjid bika badi kelawan kabaing wong nggak pantas baru juga kabeh ngomong masa kabeh siapa ayak rumah tegir haram apa binaul kabati bangun kabah bil ajuri kelawan bata anak sikang najis lehormati ya krono mulianing kabah wana solan ngenas memutuskan hukum secara pasti wana solan ngenas sopa sabingi imam sabingi Rodia mukong itu ni sapa Allah Gusti Allah ngan Gusti saking sabingi bil umin dalam kitab ngala annal farsa ingat aja teman satu ne
kotoran binatang sing mikinggo nyamburi bata sehingga bata ning bangun masjid nggo gawe lantai masjid iku muhtafarun dimaafkan dalam hukum betul apa napa iku muhtafarun dimaafkan dalam hukum niku kali Imam Syafi'i bon inal farsa mutafarun bitu bi kelawan bitu batin kelawan bata najasat kang najis apa tubah bata min badis sayyati atau sayyati ngomong sayyati ing dalam sause den bakareng tubah atau indam sedem bakare wong ya kena gune maring wong lebih baik. Jadi cara Imam Syafi'i batas sing bahane campuran dengan adukan barang najis itu kaul pertama mengatakan muktafar dimaafkan dalam hukum boleh untuk bangun masjid boleh untuk gawe lantai ning masjid nang kono muktafarun bidu batin ajasat dimaafkan dalam hukum batas sing gawe masjid batas sing campuran dengan barang najis min badi syiati endang sase mbakar engkong maring bata la'allahu menawa sapingi iku kotroa teman-teman ningali atau berpendapat sapa sawingi bil wasli kelawan den basu bil wasli kan den basu taharat gen tuhratihi bismillahirrahmanirrahim la'allahu menawa no sabingi menawa iku kotroa teman-teman berpendapat sapa sabingi bil husil kelawan den basuh berpendapat tuhratahu ing suci neng taub tuhratahu ing suci neng bata taubatun kena taubun kena Kataubatin ujinat kataubatin kataubatin kato tutu tate to katubatin kaya dene bata ujinat kang den lulu kang den adoni apa tubah min nafsi raw satigi saking keadaan telepongeng wong memang betul-betul dibuat dari tai binatang total labiromati ora kelawan campuran abu bahasa Indonesia ini apa? Abu romat labiromati ora kelawan campuran abu minasar jini saking kotoran binatang il kholatu lambun nyampur sopawong Aturbi makbarotin atau lemahing kuburan mimbadi nubsatihi ini dalam sasa ngedukeng makbaro libako ingainin najasati karena tetap yang keadaan yang najis kok kesimpulannya wahasidul mazhab yutai hasil yang mazhab iku anahu teman satu nesaan situasi dan kondisi iku ida khulito kholato ya kena iku hida kholato lamun nyampur sapa wong tinal ajuri ing lemahing bata dicampuri binajin kelawan barang kang najis dicampuri terpong kebo terpong sampi gue campuran duluan bata sifate najin jamidin kang jamid berarti kang benda padat atas lam yadhar mongkore bisa suci apa zahiruhu jabaneng taub jabaneng bata al ajur bernama dengan ajur ya kena lam yadhar ora bisa suci apa zahiruhu jabaneng al ajur jabaneng bata al ajur ya bata atau ya bata segi tamar buta atau bah ya bata tuba
Tapi topik lawan lam yadhar ora lam yadhar ora bisa suci lam yadhar ora bisa suci apa dohiruhu jabaneng tu jabaneng bata bitopik lawan ten bakar wala bil wasri lan ora bisa suci lawan ten kumbah au titik au bimahin najin atau duluane dicampur karo banyu najis au bimahin najin atau duluane dicampur dengan banyu najis au baulin atau uyu tahura maka suci apa zahiruhu njabaneng ajur njabaneng bata bifadotil ma'i kelawan nyirpan nyiprating banyu ngalihi maring bata taub atau ajur wabatinuhu lan suci pula batineng bata wis balik sampai maring bata sebab bahasa batake banget al ajur at-taub at-taubah pun bata segini mawon. Toharomoko bisa suci apa to giruhu to hiring bata sing diaduk karo banyu najis bifada tilma iklawan nyiprati banyu alihi ngatase bata wabatin uhuran bisa suci juga njeroneng bata binak iklawan denkum lawan diblebekakan bimakin dalam banyu hata yasila singgane tumoko apa maun ila jamingi aja igi maring sekabianing apa jus-juseng bata balik namaning maring bata apa tulis bata gambar kotak kena kotak bata ila jamingi aja igi maring sekabianing jus-juseng bata kal ngaji ni kodene adon-adonan bimain kelawan banyu najin kang ngajis paloto bako paloto bikopi mutaman jin titik paloto bako mokolamon bakar sapa wong bimuta najisin klan barang kang kena najis tahara mongko suci apa zahiruha apa zahiruhu jabaneng bata bil gosli kelawan den kumbah wabatinuhu lan suci apa njeroneng bata biduk biduki kelawan den remukeng bata biduki kelawan den remukeng bata na'i'am na'iman hale alus pun kembali kepada kaul yang sokeh mawon. Bata dicampur dengan barang najis nggo bangun masjid kena pun ngoten mawon. Niki sing molar-molar niku sing terlalu ngati-ati niki. Tapi tidak terlalu sokeh niki. Pun rampung, mboten kula terangaken sing penting. Bata terbuat dari lemah campuran barang najis boleh untuk bangun masjid dan untuk membuat lantai masjid pun ngoten mawon. Lah najisnya itu dimaafkan dalam hukum cara syafi'i dimaafkan dalam hukum mau dengar tadi wakola syafi'i ini dimaafkan dalam hukum nasa syafi'i redangan hufil om ngala annal farsa mutabarun bitobi kesimpulannya bahwa bata yang dibuat dari adukan barang najis waktu dibakar kemudian ke masjid itu dimaafkan dalam hukum niku pendapatnya Imam Syafi'i pun mboten mawon. Bismillahirrahmanirrahim kutulung di kene. Suma bi fadatil ma'ikal tun muli kelawan nyipratakan apa nyiramakan banyu ngalihi ngantase bata. Baingkana mongkalamon ono. Layam namu nubu dalma baingkana mongkalamon ono apa bat ngedetit rohwan itu dari kobar ya. Oh, faingkana mau kelamun onopo, faingkana mau kelamun onopo bata iko rohwan ngumprok. Tiku mata siram banyu kok ngumprok, berbus. Faingkana mau kelamun onopo bata iko rohwan ngumprok. Waktu itu ngumprok rohwan ngeten. Salah. Rohwanku renggang ada sela-sela untuk kapiler air bisa untuk berkapiler oleh air itu bahasa Arabe rohbun ngokok rohbun itu perampang atau ada sel yang bisa untuk masuk air bisa masuk niku rohwan wis kepri bela pranani we paing kana mongkelamon ono opo bata iku rohwan ayo kelemanan dirangen
Iku Rohwan. Bahasa Jawa memang kurang komplit nang kene. Rohwan iku mengerti ngomong nah, banyu bisa mlebu menjero setara daya kapiler. Itu Rohwan. Kepri grep manane ngono kowe? Karo bahasane dhek bingung ya kowe wong Jawa. Ayo grep manane kuwi ngono. Apabila bata itu iku Rohwan. Kekarpane jane paham. Bisa dileboni banyu ini Rohwan wis ngono lah. Dimana prampang, bata prampang katanya kayak jaring temen. Jadi pada melompong ini loh, apa? Sel-selnya. Ini kok Rohwan jenengane. Angel temen bahasa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Paling kana mongkolamon ono po bata iku Rohwan. Itu kan Rohwan gue. Bisa ngorong mesep banyu. Ayo gue lah cara Jawa nih. Iku Rohwan prampang, iku Rohwan bisa mesep banyu. Layam nang kang orang nolak. Apa lalam ya nang ora nolak apa bata nufud dalmahi ing remeseping banyu lagi nang kono nufud niku nerus nang remeseping banyu bahwa mongko di bata kama kaya barang koblet tofin dalam satu ini den bakar walau tanah jasa bon bulat-bulat pantai itu nih kesimpulan kembali mongko ucul pikirane bata sing terbuat dari barang najis ataupun campur najis bisa untuk membangun masjid menonton mawon. Lautan aja salam najis, lautan aja salam najis opo seun sokilun, opo seun sesuatu sokilun kang meling atau sokilun kang gini harus ngomong nah itu marana kalis nih bahasa Jawanya apa nih ini bahasa Arabnya sokilun mengki ya mengkilap ya kena mengkilap warna ya wis mengkilap lah meling dia kena jadi nganang banyu kaya merundul banyunya melayu ini kaya sokilun yuk lautan aja salaman kena najis ya pada nang dur godong lumbu nih kan ini kaya sokilun lautan aja salaman dati najis apa seun sesuatu sokilun kang mengkilap kasaibin kau dene pedang wamir atin lan kaca wamir atin kaca ini mengkilap jadi tidak ada resapan air ke situ dan air seakan kalis layaduru ora suci layaduru ora bisa suci apa sayun sing mengkilap ila bilgos libido peklawan den basuh jadi kaca nih kaca tetes uyu kan dia melayu tidak ada bekasnya di situ kan uyuhnya seakan tidak tertinggal karena meling itu tetap orang suci kecuali disiram banyu siram tang itu sebab mau dibantah kan tidak ada yang tertinggal uyuh tadi tidak ada yang tertinggal di kaca terus melayu ke mengana pada nang dur godong lumbu penguyu godong lumbu terus merundul ke mengana niku meling. Apakah godong lumbu niku najis suci ne pripun siram banyu pun ngoten bismillahirrahmanirrahim layatur ora bisa suci apa sayun sokilun ila bil ghasli sayun sokilun sesuatu yang meling ila bil ghasli kejoba klanden siram sumana aja satu titik sumana aja satu tumuli utawi najis iku imam mughalladatun ana kalane najis mughalladah wa muka papa tuna najis muka papa au mutawasito tun ato najis mutawasito najis pernah telu siji muka lato sing abot loro muka papa ringan telu mutawasito semedengan ora ringan ora abot sing main urutane muka lato mutawasito muka papa urutane tepat ngoten pal muka lato tu mongkote najis muka lato iku najis satul kalbi najis sing asu wal khinjiri lan celeng wamalan hayawan tawala dagang metu apa mak min huma saking kalep lan khinjir hayawan apa saja yang metu kang kalep khinjir misalkan anak wedhus, anak bandot majangi asu wadon metu anake walaupun berbentuk wedhus tapi metu kang asu wadon iku nggih muga lado wama ya tawaladu min huma. Bismillahirrahmanirrahim.
wamalan hayawan tawala dakang metu apa mamin huma saking kalep lan genjir wamin akadima atau saking salah sijene kalep lan genjir faya jibu mongko wajib fi ijalatiha ing dalem ngilangi mukhaladah faya jibu mongko wajib fi ijalatiha ing dalem ngilangi mukhaladah apa sabmu kosalatin pitung gebyuran apa apa sing wajib apa sabmu kosalatin pitu piro-piro gebyuran ikda guna utai salah jijene sabmu kosalatin iku pitu robin kelawan den campuri lemah tohurin kang suci mamjujin kang den udek kang campur tohurin kang suci mamjujin kang den campur mafulun mamjujun tauri mamjujun kang den campur biha kelawan ihdahunna salah satu dari tujuh campurane ukuran batas campuran yang lemah niku pripun biha suyak dulu klan sekarang butak opal mau banyu sebagai lemah dublak wis keton butak itu campurannya cukup dengan begitu wayasilu biwasita diwasis wayasilu lantumuka apa apa turab biwasita di kelawan lantaran al-ma'u lantaran banyu tumuka nyampe ila jami aja ilmahali maring sekabianing jus-jus yang panggonan sing kenang najis mukoladah dan wal ghasalatu ta biro-biro basuhan al muzilatu kang bisa ngilangi al aina ing ngeneng najis fiha ing dalam ghasalat wa fi wedi alan ing dalam jane al ghasalat iku apa ge tu adu ya tapa ya iku tu adu den bilang iku tu adu den bilang apa ghasalat al muzilah wakidatan kang sepisan artinya ngeten dari tujuh pasan itu diantara satu harus ada status gebyuran sing bisa ngilangaken ngene najasa gebyuran sing bisa kanggo ngilangaken ngene najasa diantara tujuh itu tadi ngoten ngarepe ya doa duden bilang apa kosalat wakidatan ing siji likaila yajibu supayane ora wajib apa tatribu ngleboni nyampuri lemah bil adin dalam bumi atar aturobiyati kang bangsa lemah lemah kenang najisnya mugoladoh ora perlu dileboni lagi ora perlu dilemahi lagi pun siram ping pitu sah dikebjur ping pitu asu ngising nang ujung nang latar mula tuh kue nanti garing main jono bea kau nilang ujung ya si ramping pintu biur bila tak teripin kalian makan abang bong sing lekutak si kan lemah sing kenang najis mula tuh apa ikdahuna biturup napa mboten lho kuwi nggo ngadangi wong sing nyelekutak kaki ngetes akalmu bingung kok kowe to ni angger sing kenang najis monggo lado niku lemah maka tidak perlu ditatrim tidak perlu ihdahuna biturob ini ku mboten perlu karena lemah ya padane sampean nyuceni najis monggo lado nangkon kali sing lagi banjir niku wis tatrim niku campur lemah mulih di coklat pun cukup celup celup ping pitu wis rampung utawa siram ping pitu sor ora perlu nyampuri lemah karena banyu banjir itu wis tatrim sudah campur dengan debu dengan lemah niku ngoten keterangan pagi demikian bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim likai la yajibu tatribu fil ardi aturobiyati wal mukhafafatu yang kedua wal mukhafafatu tenajis mukhafafah iku paulus sobi ujue poca lanang cilik lanang lu ya wadon beda wal mukhafafatu utawi najis mukhafafah iku paulus sobi iku polis sobi uyu ing bayi lanang ora tekom najis bayi cilik sing urung umur 2 taun sing urung mangan apa-apa kecuali susune biyunge niku nang kon keterangane ngoten wal mukhafafatu utawi najis mukhafafah iku polis sobi uyu bayi lanang
alladzi yasobi lam yat'am kang durung mangan sapa sobi wero labani ing kecuali susuning ibu lita goda krono kanggo wewargan. Dan bocah itu sekadang lamang roti kletikan betul napa-napa tetep uye mesti moko papa sebab mangan selene susu sing sifate tagoda sing go pewargan nek ora nggo bareng-bareng mboten napa-napa bocah mangani anu kok sok kletikan roti kuwi uye ora moko papa lagi to sudah mutawasito mboten tetep mesti moko papa. Ali tagodi krono kanggo wargan koblat tamamil haula ini dalam sadurunge sampurnane umur 2 taun. Wayafi pripun? Bayi lanang. Nah, bayi lanang ya hebat, bayi wadon niku sejen uyuhe. Popoke to klambine biyunge kenang uye bayi lanang. Wis garing silang ae. Cukup diprati banyu tok. Karo gelas cepret jenteng rata wis suci niku sebab kuya wong lanang niku bening kaya seprit nek kuya wong wadon butek semu kuning mulane dari bayi pun uye bayi wadon tetap hukumnya pada karo uye wong tua nek uye bocat lanang bayi lanang niku uye moko papa. Bismillahirrahmanirrahim. Al mukhaffafa tu tai najis mukhaffafa iku polo sobi unyuen bayi lanang ala dia sobi lam yatam kang durung mangan sapa sobi wero labani ing saliyane susune biyung sing nusune kemundi tagot li tagot dakrono kanggo warga-wargan kebutuhan warga koblat tamamil haula ini dalam sadurunge umur 2 taun waya pilan cukup apa nat kuhu nyipratakan maring paulus sobi nyiprati pilma iklawan banyu nek nang pekih ana supina ma'al mubalagoti birrosil ma'i ma'al mubalagoti kelawan nyipratakan banyu kanti banget kanti rata niku langsung jadi suci niku langsung jadi suci orang perlu ghuslu orang perlu disiram ciprati tok. Bismillahirrahmanirrahim. Waya filan nyukupi apa nadkuhu nyiprati baulus sobi bilma iklan banyu bikasu yang umu lan sekiranya meratani apa alma'u cipratan yang alma'u meratani alma'u ala ing panggonan yang najis tersebut wa ilam yasil senajan orang mili apa alma'u orang perlu mengalir orang perlu digebyur wa ilam yasil senajan orang mili apa alma'u titik wal mutawasito tu te najis mutawasito iku ma najis ada kang liani apa ma huma ing mughallata lan mughaffafa sak liane najis sing asu lan sak liane uyu ing bayi lanang niku liane kuwe mutawasito kaya tembelek kaya tetek kaya bengek sing najis niku mutawasito kabeh. Mulane definisi mutawasito adalah wal mutawasito suta wa wal mutawasito tu utai najis mutawasito iku ma najis ngadakang liani apa ma huma ing mukolatolan mukopapa suman najas satu temuli utai najis iku ima hukmiyatun onok kalane najis hukmiyah niku ngaini wis ilang tapi hukumnya si najis karena urung digebyur karo banyu wayaute hukmiyah iku alati najis Lataku sukang ora berwujud apa najasa mangataya kuni wujud dia sartane yakineng wujudeng najasa ojok ngang lantai dilap bersihkan hilang niku jeneng hukmiyah urung suci niku bocah nguyu nang lantai malah bisa ngene wong kampung pada orang ngaji muslimatan kok angger ngaji ngene yen wis pada pinter kabeh bocah cilik nguyu nang lantai eh wong kuwe gak apa kandut sepi banyu dusek-usek nah lha malah dadi mambra-mambra nanti sih oh ya digaringna dulu dikoset dulu karo kain sing garing koset gosok-gosok atau dikipasi kon garing tang habis ilang bentuknya najis ilang niku ngaini ya setelah ngaini ya disiram karo banyu
senapa niku secangkir pe sor didorong kon rata dorong banyune wis niku suci lah banyu ki mau sing nyiram nyiram uyuk sing wis dadi ngene ya wadi maning banyune digodhog nggo kaya kopi kenapa-napa niku jane banyu makul mustamal banyu sing wis kanggo ginawe ngilangi najis hukmiyah dudu najis ngene ya. Ini tata-tarane nucet ni lantai, mbok tembelek, mbok uyuh, dibuang ngainiannya dulu. Bentuknya dihilangkan, dikosok, digusuk-gusuk. Aja diambilin banyu, kusuk-kusuk-kusuk-kusuk. Apangan kain, kusuk-kusuk-kusuk, wes nanti hilang ngainiannya. Garing jedet, hilang, jadi ngainiannya. Setelah ngainiannya siram, karo banyu secangkir, wes seramari. Orangnya digebur ke mengana-ngana, secangkir dong. Dorong ke tangan, nah di diratakna, didorong, diingkun, wes suci. Bismillahirrahmanirrahim. Wajote hukmiyah, ikwalati najis lataku juga ngora ketinggalan. Apa najis? Mangataya kuni wujudia, sartane yakin yang wujud yang najis haka baulin kodini uyuk jafin atau jafa kang garing apa baol niku hukmiyah. Wala sifat ilan orang no piro-piro sifat iku wujud. Nah, oke. Ana lam linafil jinsi isi melak niku wawu bentuke jamak niki wagu laro jula orang wong lanang iku mujud lana jasata orang najis niki nganggo anu jamak mana salim la sifati orang ana pira-pira sifat iku mujud lahu kade baol la sifati dadine lan niku nasobakan isime lali nafil jinji la ilaha illallah la ilaha ranana jenis yang pangeran kang wajib dan sembah iku wujud illallah niku lali nafil jinji untuk menghilangkan kesamaan jenis yang sesamanya wala sifat ilan orana bira-bira sifat iku wujud lahu kadwe baol cukup nabis hilang sifate siram banyu niku langsung suci. Wayah bilang cukup apa jaryul mahi ngileh kaken banyu apa jaryul mahi ngileh kaken banyu ngala jamil mahali ngata sekabaneng panggonan sing kena najis titik wa ima ainiyatun wa ima ainiyatun lan ono kalah najis ainiyah wa iya utawi ainiyah iku alati najis takusu kangkat tinggalan moto takusu kangkat tinggalan apa ngainiyah wajibulan wajib fian dan ngainia apa jawadu ainia ngilangi ngaini najasah dulu wasifati alan sifat-sifat yang najasah nyatane mintok min saking rasa wain asuro wain asuro senejan angel apa wain asuro senejan angel apa tok min aurihin atau ambu aulonin atau warna pala tadhurulan ora bisa suci apa mahaluha panggonane ngainia mangapa kok isein sartane tetepeng sesuatu min hazake ngainia masjid ainya warihu in bagiat warihu tai ambu al asru kang angel dibuang tetep si mambu bae awil launu oto warna al asru kang angel dibuang Bikai sulaya julu klan sekiranya orang hilang Bikai sulaya julu sekiranya orang hilang apa rih atau laon illa bil hati kejoba kelawan den kukur awil korti atau den krok diwaliknya kena illa bil hati kejoba kelawan den krok awil korti atau den kukur nih kali kuku in bagiat laman esi tetap in bagiat laman fisaubi awil badani aw nabihi min badi guslihi ngasih ya kun ya min badi guslihi terus siapa kan orang ketan jabe fakum bitu aratihi fakum bitu aratihi ngorong ngokna keterangannya ben gue paham bismillahirrahmanirrahim bika sulaya sulus kirane ora hilang bika julaya julis kerana orang hilang apa rih atau laon ambu atau warna ilah bihati kecoba kelawan dan kukur wal kordilan dan kerok atau swali ke ngono in bagiat lamanisi tetap in bagiat bilani in bagiat lamanisi tetap
biar mulai dipanggil ya kok. Nah jasa in bagian lamanya sih tetap kok bagian ya kita biawai badani on nabi ini ini janjani orang bagian kembaliknya mari ngerih karo laon ini janjani ini gitu udutu najis pohon kutin mari ngerih karo laon ya. In bagian laman isi tetap apa rih atau laon ana pinggil wadon maring rujuke maring isim lanang is bodoh iki syair modele sih in bagiat laman isi tetap apa rih atau laon bisa ping dalam pakaian au wibat au au badan atau badan ngotak terang nak pakum mongko ngukum ana sira bituk rodigi kelawan sucine saop atau badan keterangan sucineng najis mutawasito niku nek wis ilang pernane ana apa pernane ambune lantasane nek tegawe kotak-kotak ben kowe paham ada tiga sifat sing beda-beda. Takmun ini berasa terus launun ini berwarna terus rehun rehun itu ambu ini kan ini bisa dimaklum ini rasa cara rasa peraban tokmun niku rasa niku cara peraba sampan cewok israsane ayide silang tidak ada rasakan ayide kopet wis silang apalagi campur sabun cepet ilange tapi ambue si anak baseng-baseng ora enak ngono kowe bar cewok tangan gambung si baseng tadi masih ada sisa-sisa bau-bau kopetmu. Mungkin kau mangan kadal apa mangan luwak kau berkicot bok sih. Jadi kopetnya mampu banget. Ini dimaafkan dalam hukum apabila napa niku wau ambu sulit dibuang maka hukumnya vakum itu arah tinggi. Ambu sulit dibuang saking leteke atau warna sulit dibuang saking maskete maskete ngomong masakot. Contohnya anak tembelek nanti rong minggu nang lantai nanti kelotok kuning nah ini warnanya kan tesi anak ini karena sulit dibuang warna itu tadi karena terlalu lama maka siram banyu bleng pun suci walaupun warnanya belum hilang ataupun itu bisa juga suci walaupun ambune urung hilang niki bisa dimaafkan tapi ngetok mun ngetok mun urung hilang tetap benda itu urung suci tokmu niku rasa asi aji daji dudu rasa didilat ke cewoko ke rasane silang turung tolong dilat nasiritku iki bukan begitu rasa perabahan dudu rasa ilat aji dewis ilang tanda-tanda perasaan anggon tangan usapan tangan udah hilang itu namanya rasa udah hilang lah tokmu itu adalah warna yang najis yang harus hilang kalau tidak hilang maka belum bisa suci tapi kalau warna dengan bau bisa dimaklumi terpaksa warna yang esiana sebab saking maskete sudah bisa dianggap suci ataupun ambune juga masyana saking lekoknya tetap sudah di fahkum bito roti fahkum mengkongukum monosiro bito roti kelawan suci yang saob lan badan alasan ilin masakoti krono angel wal hatu wal kordu sunatun wal hatu utawi ngukur-ngukur wal korduran ngerik atau nggih ngerok iku sunat hukume nek panten is masket sunat dikerik kena ora kena nanggon lantai niku bekas tembelek wis kuning be dikerik ora kena ya wis ora perlu dikerik pengerikan itu hukume sunat wakilan dia makan apa sartun wakilan dia makan apa sartun hitu walang kordun itu dia makan sartun bain tawakofat
Ijalatuhu ala asnanin wa intawakopat tanpa intawakopat mengkolamon kandek, tidak ada cara kecuali dengan tertentu. Fa intawakopat mengkolamon kandek apa ijalatuhu, apa ijalatuhu ngilangi ngilangi. Aduh, rujuk kata teman ini mengendiwe apa ijalatuhu najis wadon laon lan rih balik nangan waon laon atau rih. Ba inta wakopat mongkolaman kandek apa ijalatuhu ilanging laon atau rih pernah tambu kandek ngala asnani ngate asnan asnan ke sejenis sabun ngala asnani ngate asnan wanahu ngala wanami dan sepadanya asnan contohnya sabun. Wajabah mongko wajib apa asnan sabun pun sabun mawon asnan betonton tadi ki. Apabila untuk mempercepat, apabila bau rasa dan warna itu harus hilangnya harus dengan sabun, maka wajib memakai sabun. Warna rasa lan ambuning najis bisa hilang kecuali harus dengan sabun, maka wajabah nganggo sabun hukumnya wajib. Kamako keterangan jaza makang menetapkan bihingma. Sapal kodi al kodi kodi wal mutawilan imam mutawali wana kola hulan menukil hu ing wajabah wana kola menukil hu ing wajabah ngan hu saking kodi wal mutawali sapa nawawi imam nawawi fil majmuin dalam kitab majmu wajah zamalan menetapkan sapa imam nawawi hu ing wajabah bitahkikihin dalam kitab tahkikih imam nawawi. Wah, terus apa ke? Wah, soki gigi. Lan kitab sokeng Imam Nawawi. Fitangki gigi in dalam kitab tangkehnya Imam Nawawi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.